yakul lahu kufuwan ahad. Diwaca ping 3 nggih, walaupun kondisi ngentut nggih, Pak, walaupun kondisi boten wudu, boten kondisi haid, dan niat kita untuk mendekatkan diri pada Allah niku dianjuraken. Ngoten lho nggih, men film dadose maca kulo ping 3. Niku ganjarane padha karo tiyang khatam Al-Qur'an. Dipun Mbak saged dipahami ya? Nah, terus nomor kalih nyuwun ridhone para rasul. Lah pripun ya rasul? Mulai zamane Nabi Adam sampai Nabi Muhammad nek nyuwun ridho pripun? Carane maos selawat ping 3 niku wau. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, terus selanjutnya nyuwun ridhone Allah pripun? Nah, maca istighfar ping 3. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nek badhe sare ngoten nggih Bu, Mbak. Terus nomor 3 ibadah umrah atau haji yang lumayan. Lah pripun ya Rasul nek haji ngene Mekah nggih, Mbak. Biaya niki kata. Lah solusine mau subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ping 3. Lah niku ganjarane padha karo tiyang haji kalian tiyang umrah. Tiyang umrah niku lho Bu, ngubengi Ka'bah niku kula ngubengi Ka'bah niku Siti maca ngene niku. Munyet niku Siti maca niku. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Niku ganjarane padha karo tiyang umrah. Pasuli datose nek badhe sare nggih to niku solusi kita nggih. Nek saged nek sing sonten maos ngeten iki, nek mboten saged nggih dikir sing sak-sagete mboten kesupen nek badhe sare tau napa maos kulhu ping 3, maos sholawat ping 3, maos istighfar astagfirullah ping 3, terus maos subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar ping 3. Pun ngoten itu bisa boleh tangan ngoten nggih Mbak, diraune ning seluruh tubuh, nggih langsung sari. Bismika Allahumma ya wa bismika amun. Insyaallah niku dijaga dening Gusti Allah. Dipun saged diamali nggih Mbak? Nggih. Mungkin dados keterangan ingkang manfaat. Dan itu insyaallah kita dados tiyang ingkang bener-bener diridhoi dening Gusti Allah. Ad-dunya fitnah, dunia niku ujian. Insyaallah kita nek ngadepi ujian niku dengan memperdekat dengan Allah, dengan lewat donga.